Gak duwe bapak. Joko Barat mlethek teko Aku watu. duwe sipak. Riko gak duwe sipak. Joko Barat anak lampuan. Oh, Riko sing gak duwe sipak anak lampuan. Orang duwe sipak kok. Dimadan-madan cari gak duwe sipak. Omongno barek sipakku Riko mesti di Joko Berek anake watu. Riko anake watu. Joko Berek anake watu. Riko anake watu dhewe. Wah, Joko Berek anake watu ya. Ayo, Riko anake Joko Berek anake watu. Aku duwe sipak Riko anake watu. Riko tak omongno sipak reang. Pak, aku dimadan-madan barek kowe dimin. Jare gak duwe sipak. Reang duwe sipak yo. Reang duwe sipak. Tak omongno sipak reang. Kurang-kurang oleh tutur-tutur. Tapi apa maneh? Jenenge arek wis gedhe. Sak bendina dolen mulai nangis. Dolen mulai nangis. Sing ndo omah sedih ngrasake. Tapi upamane tak jarno jenenge iku putu. Putu ku adalah putusan. Aku ngerti nek dekne iki senajan Allah tanpa rupa. Kuwi elek-elek ya putuku, ya darah dagingku. Ya, ta Joko Berek. Senajan kowe Allah, Nger, tapi mbok suruh iki tetep sayang karo konak. Apa maneh sing jenenge Pak Dene. Nek ditangisi putune, ora kok tambah dieneng-eneng, tambah diladeni. Ya apa jenenge arek gak nangis? Wong wedok ditinggal wong lanang oleh nyocot ae. Ya apa? Wong putune wis gedhe ya bapak dolen. Lho dolen ya bapak gak apa-apa, tapi nek dolen mesti mulai nangis. Mulai nangis. Apa jenenge wong tuwek gak jengkel ta? Putumu gembeng mulane kemalan. Kok iso ngelokno putumu? Putune sapa? Ya putuku ya putumu. Ya, iya. Sapa? Ya putune. Turun sapa? Nurun awakmu. Ya iya. Awakmu biyen oleh aku yo nangisan ae. Gak nangis apa ora tau mbok kei dhuwit. Aduh, wong kon tak rabi apa sing tuntungan kowe kesenengan kon. Lah kok iso untung-untungan iki lho. Lah iya biyen aku sida gak lekon aku oleh anake Pak Camat. Oleh anak Pak Camat. Iya sih. Ngerti ya? Aku biyen umpama manut karo Kanjeng Rama. Kanjeng Rama engkuk. Praen kaya ngene ade anake Kanjeng Rama iki lho. Lha ya tenan sih, aku oleh pabrik gula. Iya. Pipone gede. Pipone gede dige nyogrok awakmu. Oh, ngerti? Sing duwe pabrik gula ku nek uber aku gak karo-karuan. Lah kon atas
rasane ora gablek kae. Alah, Tantin nek isuk. Iya. Kelas aku lek nggawa sepeda motor gak ngerti nek bele tok digawa. Ya untung-untungan kan iso tak rabi. Tapi wong kon iku ya repot. Apa? Ngomong gak seneng nek turu wong wedok gedhe turu bali apla-apla untung kan gak tak sogrok bongkotan. Nek ngomong mbok sing penak po. Ya wis enak. Sing penak titik. Senajan aku ngene, biyen yo gendengi karo aku. Saiki dupe aku wis tuwek, penceng perot. Wis tuwek ya gorong ngomong kena ngomong tuwek wong codot durung arep kok. Nek codot arep ya berarti kon wis tuwek ngono lho. Codote lho wis ora doyan. Ya ya wong praene wis pahit mulane codote gak arep. Aja kate ngelokno wong wedok kaya ngono, sajakane kok kaya wis enek gantine. Wis enek gantine ta? Ya wis. Gorong. Saiki ngene lho mbokne, ya. Apa? Awak dhewe iku wis tuwek. Mambu lemah. Sapa? Awakmu. Emoh aku gorong gelem mambu lemah. Nyatane wong wis tuwek kok gak gelem mambu lemah. Nggih. Lah apa lemah diambu-ambuno engko nek mambu temen aku wedi. Wedi ta? Gorong siap iki aku. Ales kaya aku ngene. Walah. Telak musuh aku. Telak apane? Kon sembo gak tak tulungi ya nganti saiki paling dioklobok. Kok iso nduk klobok sih? Nduk sawan ngono lho. Ha iya, usahawan kumpul yuyu. Yo arek iki rek. Apa sih rek? Ora ro rek. Ya ro lah. Ora ta? Ro nek usahawan iku sih. Gone blandong. Gone percil. Ha iya. Putumu nang ndi? Putumu nang endi? Ya biasa wong arek enom ya dolen-dolen mlaku-mlaku kono. Mlaku-mlaku awas yo. Engko sampe putumu mulai nangis, kon tak pecel. Lho, dadi bangane aku kok pecel. Laduk pecel. Ini Nduk. Oh alah sangkrah. Ora geger. Iki jenenge bangun tresno. Mbok karo bapak ki ya wis ngene iki. Ket biyen mula, nek gak tak omel yo gak enak bapakmu iku. Dadine raket ngene kok. Ngene kok mbok. Iya aku mlebu kae mbok ngarepe lawang mbokmu wis nyot aku diwel-wel. Ya tak ules-ules tak uwel. Masih kok uwel-uwel lho pancet gak iso mbok. Alah masih tak inter-inter ya pancet. Pancet. Ya wis tak pikir putu pancen arek wis gedhe. Ya apa maneh nek wis gedhe mesti takon bapakne. Ngono lho. Terus awak dhewe kate ya apa wong kon ya kaya ngono iku ya arek wis gedhe nek takon ya duduhno ngono ae lho jadi niru mbokmu iki. Apa Arek kok gali wis ngene iku mbokmu. Ya iya. Iya. Delok sangkrah kaya sapa? Kaya mbokne. Gak ngarah kaya pakne. Suarane mbokmu cocote padha mbek cocote sing iku. Sing iku ndi? Ya sing mburi iku. Oh, buwo cocote. Masa? Iya. Gak iji ombo aku ta? Ya ombo karo kon. Kudu tak kremus ae Pak Mundo. Ngene iki. Mbokmu masih wis tuwek ge merangsang. Ya iya. Saking aku sing gak ngatasi. Gak ngatasi, delok sampe kaya ngene iki. Digarap mbok bendina kaya ngene iki. Boleh ngatasi. Bapak kait raup wis dicewir maneh digon jero maneh diwel-wel maneh. Kaya kucing nek manak ngelih anake ngono lho. Cewir musuh aku. Sampeyan niku kok gak isi ngomong kaya ngono karo aku kok gak isi. Mbok Alah nduk, guyon. Mbok iki lho mek guyon tok. Karepe mbokmu iki jene cek ngawet enom. Delok mboke lak awet Awet nom. enom. Pancet ayu. Ayo tapi bapakmu penceng pisan. Kudu Alah, tak buak ae. Kudu tak urupno kerupuk. urupno kakekmu kuwi. Lah ya apa gak kenek gawe. Sapa? Ya sampean iku. Awakmu sing kurang telaten. Wong bendina tak selentiki ya meneng ae ngono kok. Oleh gak meneng ya apa jane ndase tok sing kok slentiki. Lah awake iku pecetheten kok lak medunyul. Pancet ta. Ya gak pancet wong ngene iki. Kene iki, kene Duk. Kene. Aja ngatene bapakmu. Aja ngatene bapakmu. Lho mbokmu. Kaya wong keroken iki mbokmu.
biyen nak ngene sih, sampean mosok lali. Salah bawaku mosok lali to Kang Mas. Iya iya Dik, kok nek salah bawah iso ngalang-alangno ngopi kok dadu. Lae mbokmu yo tak kose. Iya iyalah, nek gak tak ewangi ngono lak bapakmu lak yo Yo calon. berpaling muka. Hmm. Hei, Alah, Kalah endel aku karo mbok. gak mampu wis tuwek, Bu. yo gak iso ta lah. Perawanmu gak kaya mbokmu. Yo gak iso kon kaya aku. Iki wingi bandar dadu 5 yo beleng. Alah beleng, beleng. Aku sampe Apa nduk? Alah jadi Alah, aku duwe anak kok ayune ngene. Lah iya. Untung enak kok niru mbok. Lah iku Kok biyen. umpama niru bapakku dadi apa, Nak? ya mesti ae iku biyen aja aku sing gawe mesti iso dadi ngene. Alah, alah, yo gak. Iya, Akeh aku. Iya tapi aku Akeh aku. ulet aku kan kalem malu dadine yang ngene iki. Lho narek ya klemar nek niru sampean. Ya iya. Gak kaya mbokne cantas. Mbone kaya iki lho kaya udelku. Kok ngono sepakmu? Ya wis tuwek rek gatel lagi ya. Duk. Aku ngene iki kabeh sedih. Ya Lah aja sedih, Nak. Aku iki terhibur karo sampeyan. Ya mesti nak, wong tuamu iki ya iso ngipur awakmu. Senajan awakmu duwe masalah sing kaya apa nek enek mbok karo bapak ngono, aja kuwatir. Halo. Dolak ya. Ayo. Nangis. Ya iki gelana kaya mbokmu. Mbokmu yang ngono nek njaluk kelon ya aku yang ngeriting iki. Ya. Rasane coba beramben mulai nangis. Lapor nangis ya. Kon iki lho, tekan nangis lapor. Nangis lapor. Macan. Lah kon nek dimadan-madan ayo dimadan-madan dhewe. Aku enak golek iwak nukune. Kali yo macan mbek kucimen. Lah nek dimadan-madan go jiman ayo padha mbek dimadan-madan. Aku dimacan kok cimen yo. Jimane Jito. Akal. Ya Jito sapa? Cimen. Oh, jimene Jito. Jiin. Cimen. Rene nak. Rene nak. Iki lagi mentek sira pentil ana arek ngene cek gak ngono. Oh alah iya. Pentil ana cek gak nangis. Sampe emik nak. Ojo anjene yo. Mampu. Pentile mbokmu mambu bisa. Kok mambu sih le? Iki ngono kedaluwarsa wis ah. Nek kanggo kon mambu nek kanggo aku gak mambu tapi yo mungkermu. Aku dimacan kok cimen. Oh, kok jimen goblok anjene. Lah apa kon dimadan-madan kok jimen. Lapo? Macan. Dari yang gak duwe sipak. Lah iki apa iki? Iki nak sipak sih nak, iki nak sipak nak. Ini apa iki? Iki bapak. Aku ngomong aku duwe sipak, tapi Ujimen kondo dari gak duwe sipak. Aku anake ramban. Anake watu. Aku dari anake watu. Coba. Aku. Ya nek krekil. Tekok meneng ae. Bisa penuh. Wis gak usah dianu. Iki lho bapakmu, iki bapak iki. Duduk. Lho kok iso duduk sih? Aku mau menang bapak kan nangis terus. Nangis terus. Iso nangis terus iku. Wes ah. Karepmu ya Aku apa? belum menang. Riko ambung jaga iku. Halo. Bapak iki ngambung sagak. Iya. Oh, ayo. Jenenge putu. Nangis, Pak. Bapak. Ya bapak ya boleh ngambung Pak. Kok kejelongo bapakku. Tak kandolane. Wis tole aja nangis ae. Iko lho. Lho. Ore. Tepuk tangan. Iya iya lho. Putune seneng lho, Pak. Aku iso ngambung jaga. Lah iya wong eneng aku Aku tahu ini iki mari ngambung jaga boleh kudu ngambung wong. Mbok kowe iso koyo ngono to, Mbok? Aku
Aku Kok kok mau mekel wendel, rasa temen. kowe. Aku di madan-madan kok jime lho, Dik. Dan iya apa ya? Dari yang gak disipak. Kowe. Duwe, Brak. Iki Pak Reang. Iya no. Tuju. Lho lah kok tutup. Lah iki sapa? Iki mbok. Bojone iki. Heeh. Iki bojone sapa? Bojone Pak. Bojone Pak D. Lah iki. Eh? Yo iki. Iki anake. Lah kok riko gragas. Pas kudu arep. Hei. Pak, sing genah arek iki. Iki ya ibu mulai. Lah iki buku. Heeh. Lah si Pak Reang. Lah iki. Lah iki. Mbok D. Bojone lah iki bojone sapa? Pak D. Bojone Pak Dek lagi. Ibu Biong. Yunge. Oh. Oh, Riko kurang ajar. Lah apa? Lah iki anake dhewe dipek. Lho. Kok pek ah? Ayo. Kok pek ah? Dekak ya iki. Ini lho. Oh, aku Wis Ya apa iki anakmu wis gede. Ya wis tangga. critanono apa anake, Nduk. Timbangane kok. Kene nak sanggra. Nek wis ngerti Joko Berek sing koyo ngene. Ngerti ana nek Joko Berek iki pengen ngerti wong tuane sing sak bener. Ya dina iki tolong kandhanono ya Sang. Ngomong mbek. Nah. Marek koyo ngene, koyo lencung ngene. yo aku pengen ro si Pak Reang. Aku pengen peto si Pak Reang no yung. Kae mbok petono si Pak Reang aku mati ae no yung. Yo nak, pancene wis titi wancine kowe iki saya dewasa kudu ngerti sapa sejatine wong tuamu lanang. Ya aku duwe si Pak yo yung yo. Kowe iki duwe sipak. Sipak ngono sing nyekel pedang pangmasa ana ing kutha Surabaya, Nak. Ya si Pak Reang. Sapa yo jenenge Ora yo? ana siji loro Tumenggong Jayen Rono. Oh si Pak Reang bedenggung Jaberono. Tumenggong Jayen Rono. Bedenggung. Ya betul. Sakamron ora ngomong. Sing penting kowe wis ngerti sapa sejatine wong tuamu lanang. Ning Joko Berek. Yung duwe piandel sing dadi bukti supaya kowe iso dadi diakoni karo bapakmu. Aku Reang budal nang Robaya lho yung. Golek si Pak Reang. Yo iki sing diarani Cinde Puspito. Aja nganti omar sapa kowe yo Joko Berek. Dadi iki jenenge Cindil. Cinde Cinde Puspita. Puspito. Cindil. Cinde. Oh, Cindil. Aja nganti omar yo Joko Berek. Kali kita lho ini nek Iki temen-temen bukti anake. nek kowe iki temen-temen anake Tumenggong Jayen Rono. Iya yung. Yung. Yo Joko Berek. Nek aku wis riko gawani bukti ngene yo. Aku tak goleki si Pak Reang yo. Aku tak budal nang Robaya. Aku tak goleki si Pak Reang, tak jae mulih. Oh iya nek gak aku ndadek, ayo. Yo Joko Berek. Tak ideni oleh mlumpa budale Surabaya. Sing hati-hati Joko Berek yo. Yo. Aji, Ya. aku nang Robaya nek ijen gak penak. Terus karepmu Tapi ameng-amengku je. Iya tak gene kanca. Picek jago iku. Ya dongak-dongakno ya yo. Aku golek sipak nang Robaya. Aku diaku anak karo sipak Jaberono. yo nak Joko Berek.
Muga-muga aku iso ndang petuk si Pak Reyang yo. Kok nek aku wis petuk si Pak Reyang. Kok ndang tak jae mulih. Iya. Kok tak jae mulih. Nang Gandhanawati yo. Kok menawa si Pak gelem mulih. Mosok gak kangen wong iki Gandhanawati Pak Dokar mek 200 yo. Aku nang nak rono. Ojo dadi sedih atimu. Sebab Joko Barel iki wis gedhe. Dadi pengen ngerti sapa sejatine wong tuane. Ojo mbok ewang-ewang di sini. Ewang-ewang ana donga nang muga-muga ketemu karo wong tuane. Sajane aku ngono ora teko. Ya sampean ngerti dhewe Joko Barel koyo ngene kok sampe ngedang ning Surabaya. Ya wis panialang ono. Muga-muga Joko Barel iki enggal ketemu karo wong tuane. Yo. Riko aja nangis yo. Aku tak nang boyo. Iki jagomu bagong. Ora matu iki le. Kok Riko tak gawe kanca ya, Gong yo. Riko tak dewang nang Surabaya golek si Pak Reyang, Gong. Muga-muga tak petuk barek si Pak Reyang yo. Bode, Iya, Nger, Joko. aku pamit barek Riko, Bode yo. Donga, Bode, aku ndang petuk si Pak Reyang yo, Bode. Joko. Mana barang-barang sing iya barang-barang sing ojo lali tinggal ayo sopan santun ayo padha ojo nganti ilang toko kurang koyo Iya, Dik. Dongak-dongakno temen yo, Dik ya. tak dongakno koyo banyu mili tak sembur dongaku yo Mir Iya, Dik. pamit to karo Pak Iya, yo yo. Aku budal ya, yo yo. Kowe sing ati-ati ya, Nek. Yo. Sing ati-ati. Oh, yo, aku tak budal. hati-hati Ati ya Joko Barel. Pak Ger Ora kon. mamula sampean bocah sampai ora pamit Penamu iku. eh Lah wong mari jaluk pamit kono ngaku kene yo gak dipamiti ngeludur ae ngene iki lho. mangkakno sing sayang karo putu lah nek aku lak sayang Ya. Sayang ngopo? saiki ngene ya Iya. sangkra